Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Tes 1 2 3. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di masjid, yakni di rumah, di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Dan patut kita syukuri bahwasanya pada siang hari ini Allah masih memberikan kesehatan kepada kita, sehingga kita bisa menghadiri majelis taklim ini. Dan ini patut kita syukuri di tengah-tengah pandemi COVID-19, di tengah-tengah itu kita masih bisa mengadakan majelis taklim dan kita masih diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan pertemuan ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan tadi ketika kita katakan bahwa kita mensyukuri nikmat sehat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan sampai nikmat sehat ini kita sia-siakan, yakni tetap sehat ini kita gunakan untuk selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan segala sesuatu yang namanya ibadah, yakni yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang perlu kita sampaikan di sini adalah bahwasanya kita itu harus berhati-hati di dalam menyampaikan berita. Karena dengan penyampaian berita tersebut, sesuatu yang sebenarnya tidak terlalu parah itu bisa menjadi parah. Sesuatu yang seharusnya orang tidak terlalu ketakutan itu akan menjadi ketakutan. Dan bagaimana kita mensikapi berita-berita yang beredar yang begitu mudah, baik lewat WA maupun lewat Facebook dan lain sebagainya. Sekarang kan mudah sekali. Sekali ngerti langsung share, ngerti langsung share, kan ngoten nggih. Lah itu bagaimana kita mensikapinya, kita harus melihat aturan syariat Islam itu bagaimana sebenarnya aturan pemberitaan. Wonten sedaya niku wonten. Makanya dari itu ya bukane kita itu menyinggung siapapun yang menyebarkan berita, namun inilah ilmu yang harus kita ketahui bahwa di dalam Al-Qur'an sendiri sudah ada keterangan tentang adab-adab dan siapa yang berhak menyampaikan berita, terutama berita-berita yang berkaitan dengan kemaslahatan umum, termasuk berita-berita tentang kenegaraan, berita-berita tentang kesehatan yang sifatnya misalnya internasional maupun nasional, itu ada aturannya. Jadi ketika Allah Subhanahu wa taala pernah berfirman di dalam ayat Al-Qur'an surat An-Nisa, wa idza ja'ahum amrum minal amni,
Dan apabila datang kepada mereka suatu cerita atau suatu berita yang di situ ada mengandung unsur rasa aman nih, berita rasa aman, ya. Awil khaufi, atau berita yang mengandung unsur rasa takut. Jadi soalnya aturan yang nggone Al-Qur'an bahwa ketika ada berita datang, berita yang ada unsur rasa aman maupun ada unsur rasa takut nih, ada mereka langsung menyebarkan berita tersebut. Jadi sebenarnya kita sebagai masyarakat itu tidak boleh sembarangan menyampaikan berita, kecuali hanya berita besok ada kajian, itu enggak masalah. Ya, tapi berita yang menyangkut umum itu ada yang berhak di situ dan ada yang berhak berijtihad di situ. yakni ada pakarnya masing-masing, ada tempatnya masing-masing. Jadi walau radduhu ila rasuli, walau radduhu ila rasuli, dan sekiranya mereka menyampaikan berita tersebut, berita yang mengandung baik rasa aman maupun rasa takut tadi kepada Rasul. Kalau sekarang juga kepada Rasul, karena Rasul sudah meninggal. Kalau sekarang siapa? Kepada ulama ahlinya. Walau radduhu ila rasuli, dan sekiranya mereka mengembalikan berita tersebut kepada para ulama, karena al ulama warasatul anbiya. Wa ila ulil amri minhum, dan menyampaikan berita tersebut kepada pemimpin di antara mereka. Jadi menyampaikan berita kepada pemimpin yang ada di daerah masing-masing. Terus ya Allah la alimahul ladzina yastambitunahu minhum. Sungguh akan ada di antara mereka, yakni para ulama dan pemimpin itu yang mengetahui bahwasanya, mengetahui kesimpulan dari berita tersebut, bahwasanya apakah berita ini layak untuk disampaikan ke masyarakat secara umum ataupun tidak. Apakah ini layak dikonsumsi masyarakat secara umum atau tidak. Itu yang berhak menyaring berita, yang berhak beristimbat di dalam hal berita itu adalah pemerintah dan ulama yang berdampingan dengan pemerintah. Karena ada mulai zaman khalifah pun itu ada pemerintah dan juga ada pemimpin dan juga ada ulama yang dijadikan tempat bermusyawarah oleh pemerintah, sehingga mereka bisa mencetuskan apakah berita ini boleh layak disampaikan ke masyarakat atau tidak. Sehingga sebenarnya kita yang mempunyai Facebook ataupun akun-akun itu sebenarnya tidak bebas sebebas-bebasnya menyampaikan berita, meskipun berita itu benar. Apalagi berita hoax, apalagi hoax, malah berdosa. Karena apa? Karena ketika kita ono kabar ternyata benar, misalnya tentang COVID-19, dan memang benar kejadiannya itu menakutkan misalkan. Terus kita sebarkan, terus akhirnya orang menyebarkan lagi sampai ribuan dan ratusan ribu bahkan jutaan orang menyebarkan. Ketika berita itu begitu banyak, orang akan menjadi ketakutan, dan ketakutan kepada orang-orang masyarakat ini malah menurunkan imunitas tubuh gitu. Mulanya ulama dan pemerintah pun pasti beristimbat dalam hal itu, menyimpulkan layak ndak berita ini disampaikan. Mulane sampean panen delok berita-berita sing resmi kok pemerintah iku adem Pak, meskipun akeh perkembangane. Ya gampangane biasanya tetap waspada, tetap hati-hati, kan adem beritane. Nek berita sing disebarno ning Facebook iku rata-rata medeni wong. Aku ndeloke terus melok wedi kok. Oh, ngene iki lho gara-gara ngene iki. Dadi sebenarnya ada ilmune nggih. Dadi wa idza ja'ahum amrum minal amni awil khaufi ada'u bi walau raddu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahul ladzina yastambitunahu minhum. Nggih. Ketika datang berita atau cerita yang menyenangkan maupun menakutkan. Menyenangkan bareng Pak gak boleh. Menyenangkan itu tidak boleh. Iki berita yang bener lho iki. Apabila datang kepada mereka berita yang menyenangkan maupun berita yang menakutkan, ya, kemudian mereka bersegera menyebarkan berita tersebut, dan seandainya mereka mengembalikan kepada para ulama dan kepada pemimpin di antara mereka, tentu para ulama dan pemimpin tadi bisa mengambil kesimpulan apakah berita ini layak untuk disampaikan ke masyarakat atau tidak. Inilah ilmu yang harus kita ketahui. Jadi ini termasuk tambahan faedah ilmu, dan ilmu ini dulu anak dapat dari Ustadz Faik. Jadi Ustadz Faik dulu pernah terjadi masa waktu demo-demo dulu itu. Ya, berita-berita tentang demo-demo zaman Pak Soeharto nek mboten kelenturin kula pas ngaos niku. Niku kan banyak berita yang
beredar yang menakutkan kan. Nah itu beliau pas kajian nyinggung ayat ini. Jadi ayat ini pemahamannya sampai seperti itu sehingga kita lebih baik menyebarkan berita yang sifatnya itu pelajaran, yang sifatnya itu misalnya ada kajian atau tentang tausiah itu. Mulane aku nentok berita paling berhenti ning nggonku tok, gak tak sebarno. Muga aku dhewe takut terjadi hal yang seperti itu. Kok gara-gara tak kei berita malah wonge wedi kan nyoro. Dan biarkan mereka itu lewat pemerintah saja yang resmi. Karena ahlu sunnah itu tetap berkomitmen bahwa kemaslahatan itu tetap bersama pemerintah itu ya. Ya ini sekilas tentang masalah berita sehingga kita tidak bermudah-mudah ya. Adek mau aku untuk WA, mbah bener mbah ndak, katanya pemerintah sudah memberikan pengumuman bahwa akan mencari berita-berita hoax, penyebar berita hoax. Untuk WA aku mau. Jadi hati-hati dari grup WA kula angsal informasi bahwa akan terjadi nanti berita, karena banyak sekali ternyata, dan kula nggih angsal berita itu ternyata berita kejadian yang tahun kemarin di-share lagi sekarang gitu loh. Jadi sehingga malah kita tambah nemen. Berita tahun kemarin ini di-share lagi sekarang ya. Ya wallahu taala alam tentang kebenarannya berita-berita itu. Yang penting kita itu tetap harus mengikuti jaga kesehatan, yakni sering cuci tangan juga, kebersihan. Ya, sehingga kesehatan kita nanti itu termasuk amanah dari Allah yang harus kita jaga nggih, sehingga kita termasuk orang-orang yang menjaga amanah kesehatan dari Allah Subhanahu wa taala ya. Kenane to bab ndi? Oh iya. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Babul hati alal izdiyadi minal khairi nggih. Babul hati alal izdiyadi minal khairi fil awakhiril umuri. Sampun kedengaran Pak Hirjito nggih. Kemarin ning nggone Bangilan nyinggung bahas pertanyaane Mbak Pak Harjito. Cuma Pak Harjito mboten hadir, nek jenengan pengen ngertos nggih teng YouTube nggih. Mbon di jangan setel teng YouTube. Jadi kesimpulannya apa iku kesimpulannya nggih tafsirnya ada dua nggih kesimpulannya nggih. Yang di YouTube niku nggih. Tafsir tentang apa iku orang yang mati mendengar ndak itu ketika diuluk salam nggih. Niku wonten teng YouTube jenengan setel nggih. Sampun menawi nggih, pun kula share teng grup nggih. Jadi tak tegaskan lagi nggih, pertanyaannya Pak Harjito ini mungkin bukan berarti Pak Harjito nggak tahu, mungkin ingin memastikan. Mungkin ingin memastikan atau ingin memberitahu yang lain. Jadi pertanyaan itu tidak harus yang tanya harus tidak tahu, tidak. Jadi yang tanya itu bisa jadi ingin memberitahu yang lain atau hanya ingin meyakinkan, sebagaimana pertanyaan malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi apa itu? Umar ditakoki atadri minasail nggih. Kayak ngerti ke Umar sing takok mau? Allahu wa rasuluhu a'lam. Nah, ketika itu Rasulullah menjawab nggih, innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Sesungguhnya dia itu Jibril ingin mengajarkan agama terhadap kalian. Sing ngajarno Nabi Muhammad sing takok Jibril, tapi diarani sing ngajari Jibril. Ngono. Nah gitu. Nggih. Saiki babul hati alal izdiyadi minal khairi fi awakhiril umuri nggih. Babul hati utawi kiku bab nggih. Nyemangati alal izdiyadi ing atase nambahi, yakni nambahi sangu minal khairi saking kebagusan fi awakhiril umuri ing dalem akhire pira-pira umur. Pertanyaannya kok roh akhire umur? Apa akhir umur? Itu kita mengikuti sunatullah. Secara sunatullah bahwa wong nek umure wis sepuh iku wis perak, kan ngoten. Secara sunatullah. Sedangkan ajal kabeh meskipun anak-anak juga enggak tahu. Sing ngerti namung Allah Subhanahu wa taala. Dan ketetapan ajal ini, ketetapan ajal ini suatu kepastian yang tidak bisa dirubah di Lauh Mahfuz.
Kepastian yang tidak bisa dirubah di lauh mahfuz. Sehingga ternyata seandainya di Indonesia ini terjadi kematian yang banyak karena virus corona, itu hanyalah sebab saja. Seandainya tidak kena virus corona pun bisa jadi terjadi peperangan dan mati banyak juga. Memang wis wayahe mati ngono. Cuma Allah ngekei sebab lewat virus corona. Nah, kenapa kita berusaha? Karena itu usaha disuruh oleh Allah secara syariat dan dapat pahala seperti itu. Kan enak kan? Pokoknya nek orang waya mati, uga orang mati. Tapi kenapa kita usaha? Karena diperintah oleh syariat. Selesai. Iku aku genane pas ngaji nang Bangelan nyoba pakai masker, ambekanku ngos-ngosan, Pak. Jadi pas ngaji kula tetek, terutama jarake pun tebing, insyaallah mboten napa-napa nggih. Kula nggih sungkan liyane tak kongkon maskeran kok aku gak maskeran. Tapi memang pas mukadimah tok niku ambekan pun ngos-ngosan Pak kula. Kemarin. Jadi niki pun jaga jarak sedaya insyaallah dengan usaha ikhtiar ini nggih. Nek trai wayahe kena ya tetep kena, wayahe mati tetep mati, namun kita dapat pahala dengan ikhtiar tersebut. Ngono lho. Enak. Jadi memang catatannya nek lauh mahfuz kira-kira tahun-tahun ini wong mati akeh ngono lho. Mulane termasuk ning gone sing daerah peperangan kono nyatane ora ana corona ya sing mati ya akeh perkara peperangan ternyata sebabnya kan sebabnya masing-masing berbeda-beda gitu saja. Dan kita pun misalnya yang tua ini kan termasuk dikongkon golek akeh sangu apa perkara wis perek mati kan wis perek tenan kan umpama umur 50 wis karek 10 tahun nek swidak kan wis perek tenan. Kenapa di situ? Ya kita sebenarnya tidak perlu takut. Ketika orang itu sudah beriman itu tidak perlu takut mati, Pak. Karena apa? Karena seandainya jenengan ini benar-benar beriman, benar-benar bertauhid, seandainya datanya benar-benar enak di sana, saumpama sampean didono ngerti kira-kira mati malah tambah enak, sampean pengen nang cepet mati. Kan ngono. Maka wong mukmin wong sing beriman nek mati ketika diusung ning gone keranda iku dhek piye? Kodimuni, cepet aku nang ayo nagi malah ngono sing ning gone keranda niku. Lah nggih ta Pak nggih. Ditanya nang aki. Lho, sama sampean ngerti ya pengen nangaki tapi urung wayahe kan ngono. Nangaki. Nggih Pak ngoten Pak. Dadi wong sing mukmin sing meninggal ketika ning keranda iku dhewe kodimuni ngoten tanggone riwayat-riwayat sahih niku. Nangaki, nangayu, kok nangaki. Terus wong sing buruk amale, wong sing gak saleh piye? Apa dikone endi aku iki malah ngono. Tapi nek sing wong saleh kodimuni nangaki. Dadi saumpama sampean ngerti nggone penak, sampean pengen nanggake malah. Saumpama tapi ora ngerti kok kita iku kok. Ya nek penak, mulane kita iku beramal akeh nggo sangu ning akhir hidup iki mau, ya tujuane apa? Ben kira-kira berharap bahwa pas ketika kita amal baik, ketika itulah Allah mengambil kita sehingga kita husnul khotimah dan penak tenan. Ini. Qala Allah Ta'ala qala ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala. Kemarin sudah tak baca cuma kan secara cepat dan apa itu gampangane kanggo mukadimah ben saumpama kok ternyata coronane ganas tenan kok misalnya aku wis mati genane tak sampekno tentang iki utawa liyane wis mati wis tau krungu kan ngoten. Ya saumpama kan kita juga enggak tahu nggih sapa ngerti nek aku mati dan termasuk pesanku seandainya kula sing pecah duluan seandainya nggih pesanku apa video-video ning YouTube iku mbok yo disebarno ben dadi amal jariah. Iku yo amal jariah jenengan bareng nek sampeyan nyebarno nggih. Video-video sing dianggep barokah sing dianggep ana isine ilmu iku monggo disebarno. Mergo apa aku nggawe video iku gak ana tujuan golek dunia tidak. Jadi ning kene gak ana tujuan golek duit kula mboten kula eman nek gak tak rekam perkara apa kira-kira ilmu sing dibahas iku hilang. Ketika direkam insyaallah jadi amal jariah dan tak tegasna bolak-balik ya sing hadir pun ikut dapat amal jariah karena tidak mungkin terjadi majelis taklim tanpa ada yang hadir kan ngono. Jelas itu semuanya dapat amal jariah ngono. Saumpama aku meninggal dhisik ya iku opene iku sing ning YouTube iku. Dan sing iso gawe YouTube misalnya nggih monggo digawe neh, di-download digawe neh mboten napa-napa. Ben ilmu iku nyebar. Gak ngerti kok iki termasuk wasiatku mau corona iku ganas tenan aku meninggal dhisik monggo. Iya gak ngerti lho nggih. Dan kula insyaallah nggih pun siap kok. Mengko nek ndelok hadis-hadis sing sahih-sahih iku pancen ngoten orang yang beriman itu kalau dia tahu itu memang dia itu tidak takut dan dia bahkan berharap untuk meninggal. Tapi tidak boleh tidak boleh cuma doane kemarin kan wis ana nggih doane ya Allah seandainya hidup itu lebih baik untukku maka
apa iku panjangkanlah umurku, tapi seandainya hidup itu buruk untukku, jenengan paringi kula pejah. Mergo hidup kadang nek iso nambah dosa, hidup iso kadang nambah amal nggih karek wonge. Ya qala Allah taala kala ngendika sinten Allah taala awalam nu'ammirkum ana apa to ora paring umur sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh ma ing mangsa nggih ing masa nggih ya tadzakkaru kang ngalap pitutur fi ing dalem mau sapa man wong ya tadzakkaro kang ngalap pitutur sapa man wajah alan wus teko kum ing sira sak kabeh sinten annadiru pemberi peringatan. Terus ya Allah, bukankah kowe wis tak kei umur sing umur mau mangsa waktu hidup di dunia mau ya umur sing wis dikekno Allah mau sebenarnya wis cukup kanggo wong sing gelem mikir, cukup untuk dia bisa menerima Islam, cukup untuk dia bisa untuk mempelajari agama. Kan ngono. Apa gak cukup wis tak kei umur sakmono dawane sampene sing gledrah cara ngono genane ngono. Kala ngendika sinten Ibnu Abbas, sahabat Ibnu Abbas, wal muhaqqiqun lan wong-wong ulama-ulama sing ahli tahqiq, yakni ulama sing ahli njlemeti barang cilik-cilik, barang sing samar. Maknahu utawi maknane awalam nu'ammirkum, ayat 2 mau iku awalam nu'ammirkum sittina sanah. Awalam nu'ammirkum apa to ora paring umur sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh sittina sanatan ing swidak taun. Apa kowe wis gak tekek umur swidak taun, wis tak kei umur ya ana yahene kanggo mikir lho. Lah kok isih gledrah. Kan ngono. Kok isih gledrah. Dadi wong nek saya sepuh iku saya gak duwe undur, gak duwe alasan, Pak. Perkara Allah wis ngkai kesempatan yang panjang. Oh ngono. Wa yu'ayyidu lan nguatake hu ing maknane swidak taun. Swidak taun apa al hadisu hadis alladzi kang sanad guru kang bakal nutur sapa ingsun hu ing hadis insyaallah taala nggih insyaallah taala wakilalan. Dadi sing kuat sing paling kuat sebenarnya umur swidak taun. Jadi engko ana umur 40 tahun bareng ku memang persiapan menuju swidak tahun sebenarnya ngono. Persiapan saja. Jadi wong-wong Madinah engko umur 40 tahun wis mulai ibadah tenanan ngono. Nggih. Wakilalan jenengan dikake maknahu ta maknane ayat Al-Qur'an awalam nu'ammirkum iku tamania asyrota nggih 18 apane sanatan taune. Maknane jarene 18 enek sing ngarani 18 tahun. Tapi sing maknane 18 tahun kil hanya dinukil saja agak jelas kepastiane. Enek semene 18 tahun niku. Wakila lan den nukil malih arba'ina sanatan. Apa arba'ina 40 apane sanatan taune. Enek sing ngarani 40 tahun. Dadi wong nek umur 40 tahun niku wis dikenekno Allah gambane kowe wis tak kei umur 40 tahun lho golek apa. Kok gak gelem mikir, gak gelem belajar, gak gelem dalemi agama. Jadi meskipun itu wong non Islam itu mesti Allah wis nekakno berita sebenarnya tentang Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa dikai mikir selama 40 tahun atau 60 tahun kok isih tetap gak gelem mlebu Islam? Mesti Allah wis ngekei berita wis pasti. Meneh sing wis Islam nganti sudah tahun saya gak ngerti popo. Syarat rukune salat iki saya gak ngerti. Padahal Islam kayak cilik. Mulane dilolono karo Allah, kuwi bonggo apa urip dikai dawa sakmono dawane iki sik rukune Islam gak apal misale. Kadang bocah sekolah ndelok cah sekolah wis aliyah kadang rukun Islam enek sing gak apal kan aneh kan. Piye ceritane kan ngono. Jadi wakilah lan jenenge diakake arba'ina 40 apane sanatan taune qalahu ngendika hu ing 40 tahun sapa Al Hasanu Imam Hasan wal Kalbiyu lan Imam Kalbi wa Masrukun lan Imam Masruk. Wa nukilah lan den ngendikake apa arba'ina sanah iku ani Ibnu Abbasin aidon. Jadi ini dinukil dari Ibnu Abbas bahwa 40 tahun. Cuma 40 tahun Ibnu Abbas itu menukil dari apa keadaan penduduk Madinah nggih.
Mboten saking hadis mungkin malah 60 tahun. Wa nukila lan den nukil apa 40 tahun ane Ibnu Abbasin saking Ibnu Abbas aidon hale maneh wa naqulu lan padha nukil para ulama anna ahlal Madinati iki lho. Anna ahlal Madinati ing sak temene ahli Madinah iku kanu ana sapa ahli Madinah yakni penduduk Madinah idza balago nalikane tumeka sapa ahaduhum salah sijine penduduk Madinah arba'ina ing 40 apane sanatan taune wis 40 tahun tafarraga mongko njungkung nggih yakni tewenanan sapa penduduk sapa ahaduhum nggih salah sijine penduduk Madinah sing wis 40 tahun mau lil ibadah kanggo ibadah dhek gak patek mikir dunya nemen-nemen dhek mikire ibadah nek wis umur 40 tahun 40 tahun nek saiki isih enom ya. Iku wis njungkung nglakoni ibadah. Wakila lan dene ndikake wa utawi maknane iku al-bulughu balik. Ana sing muni neh balik iku. Alasane napa? Alasane wong nek wis balik iku dicatet tetepan. Dosa tetep dicatet nggih mboten. Wong nek wis balik dosa dicatet gak salat wis dicatet, gak ono undur. Wong nek wis balik iki wong sing wis berakal nggih. Umur berakal meskipun dhewe umure wis tuwek lah nek idiot mboten deren balik niku namine. Dereng balik kula gadah guru niku gadah yoga niku ngantek sani ngantek sepuh yogane iki isih idiot. Dadi niku mboten keteratapan napa-napa niku. Mergo sing dicatet amale kae apa ana 3 kan sing catet amale nggih. Dadi rufi'al sing gak dicatet le rufi'al qalamu ala salatin niku nggih. Nggih. Dadi sing gak dicatet, sing dilepas saka catatan niku ana 3 nggih. Siji wong turu sampai nglilir nggih. Ya. Gitu. Jadi rufi'al qalamu ala salatin anin naimi hatta yastaiqidu. Dari orang tidur sampai dia terbangun. Iku gak dicatat dosa iku. Ya. Terus wa anil majnuni hatta yafiqa. Wong sing edan sing stres sampai dhek waras. Dalam masa-masa stres itu wis gak dihitung dhek. Nuthuk wong ora dihitung dosa. Ya kan ngono. Nggih. Jadi wa anil majnuni hatta yafiqa terus wa anis sobiyi hatta yablugho. Dari anak-anak sampai dia balik. Mulane ulama ana sing berpendapat maksudnya balik. Perkara apa nek balik tetap dicatat dosa kan ngono. Nah. Wa qauluhu ta'ala utawi pengendikane Allah taala rupane dawuh Allah taala waja'akumun nadhir. Dawuh waja'akumun nadhir, waja'a lan teka kum ing sira kabeh sapa an-nadhiru pemberi peringatan. Kala ngendika sinten Ibnu Abbas wal jumhur lan jumhur ulama. Wa utawi an-nadhir pemberi peringatan iku an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi wis teka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek saiki ya ulama wis teka, yakni wis menyampaikan risalah kanggone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabeh wis krungu, sik wong-wong non-Islam wis krungu kabeh. Meneh saiki ana YouTube, ana Google, ana ngono wis ora ngarah ora krungu ora ana alasan. Ora krungu kon ndir gak mungkin. Nah, tidak mungkin. Jadi secara umum Allah tetap di masa-masa dia hidup itu pasti diberi peringatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuma kita enggak tahu yo mosok gak ono nek sing gak oleh apa gak oleh peringatan terus piye? Gak mungkin. Ada sebenarnya semuanya dapat peringatan cuma dengan caranya Allah sendiri dan kita tidak tahu. Pasti dapat peringatan dari Allah Subhanahu wa taala untuk memeluk Islam itu pasti. Entah itu dari keluarga atau dari lihat di TV atau dan lain sebagainya pasti mereka tahu. Cuma mereka tidak mau berpikir. Wis dikai masa berpikir selama hidupnya niku mau. Kan. Jadi an-nadhir itu maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberi peringatan kepada seluruh seluruh hambane Allah Subhanahu wa taala, menyeluruh seluruh dunia. Wakilalan dan ngendikake utawi sing dimaksud apa mang an-nadhir memberi peringatan iku wakilan dan ngendikake apa asyaibus saib apa wakilalan dan ngendikake apa asyaibus saib apa wan. Rambut putih rambut. Jadi rambut yang putih itu termasuk peringatan nek kowe iki wis barek mati.
Iki wis putih kowe. Wis akeh sing putih. Kala ngendika hu ing putih rambut nggih. So sinten Ikrimah wa Ibnu Uyainah, Ibnu Uyainah wa Guruma lan liyane ku mau. Dadi para ulama juga ada yang berpendapat maksudnya yo wis putih rambute iku wis nandakno nek dhewe wis sepuh wis wayahe. Wallahu a'lam. Wa amal hadis itu anapun utahe pira-pira hadis. Fal awalu mongko utahe hadis kang pertama iku Nabi Hurairah ta den critake saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Hadis ini sahih diriwayatkan Imam Bukhari. Jadi ini pendapat yang lebih kuat. Pendapat maka apa dalile hadis sahih. Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "A'dzaro ngilangake udzur sinten Allahu Allah ilamriin maling awa-awaan akhara kang akhirake sinten Allah ajalahu ing ajali imri hatta balago hingga tumeka sapa imri mau awa-awan mau sitina ing swidak apane sanatan taune." Jadi Allah menghilangkan udzur baginya ketika Allah sudah memberi dia umur sampai 60 tahun. Yani dia tidak diberi alasan lagi umpama sampeyan meninggal dia dalam keadaan berlumuran dosa, meninggal dalam keadaan belum tobat, meninggal dalam keadaan tidak beriman, dekne sampeyan ngajukno alasan nggone Allah, ya Allah aku go ngerti, ya Allah go ngerti, ora ana critane wis tak kei umur dawa sampai swidak gak ngerti gak ana critane. Kan ngono kan. Jadi gak ana undur. Nah iki lho maksudnya gak ono undur, gak ono critane. Cara-cara bahasane wong saiki ora ngandel, wis ya ono yahene kok. Meneh zaman saiki ono informasi sing detail ngono. Meneh ono zaman Nabi pun juga seperti itu kan wis geger kan kota ketika Nabi Muhammad diutus kan. Otomatis orang-orang kafir, orang musyrik itu tahu kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah wis tahu mulai dari kecil misalnya sampai dia umur sudah tahun sampai meninggal ternyata saya melu Islam, iku dia gak ono undur meneh. Gak ono undur. Nek wong Islam isih ngladrah, isih rung iso carane salat misalnya isih rung iso, salat sing bener syarat rukune misalnya isih rung iso, isih bodoh ternyata wis berlaku masa yang lama itu dia nggak alasan bodoh pun sebenarnya sudah tidak diterima nek umur 60 tahun. Bonggo apa umur ono yane ka bonggo belajar kan ngono. Cara mono ngono. Yo. Ya kudune belajar, gak iso maca kitab, terjemahan akeh ngono carane saiki. Gampang. Terjemahan akeh. Mergo nek ngenteni maca kitab entek umure ora sida roh isine. Syariat. Sing wis sepuh-sepuh lagi sadar misalnya sing wis sepuh-sepuh lagi pengen belajar iku nek ngenteni iso maca kitab, iku yo nyampe belajar misalnya ana kesempatan belajar, tapi nek ngenteni iso iku dhisik lagi ape tenanan. Ya selak ora iso pinter. Perkara saiki wis ana ustaz-ustaz atau ulama-ulama sing nerjemah sing nerangno iku ya dibaca ben malah cepet untuk mempercepat pengetahuan. Lah iku ulama-ulama wis padha nerangno ngono kok. Karek ngrungokno, karek maca. Jadi alasannya mokor sekedar alasan wae aja nganti nek wis mati kaya nek wis mati lagi ya Allah pengen urip meneh ngono. Engko tak amal saleh. Kala ngendika sinten ulama para ulama manahu ta maknane a'dzara nggih ta maknane a'dzara ngilangi undur iku lam yatruk ora ninggal sinten Allah lahu maring seseorang udron ing udur idza amhalahu nggih nalikane apa ngakhirake sinten Allah hu ing seseorang mau hadil muddati ing dalem iki mangsa. Jadi ketika Allah wis ngekei urip sampai sudah tahun ini Allah gak ngekei undur sama sekali, gak ada undur baginya. Nek dia ngajono undur tidak diterima wisan. Tidak diterima. Hadis iki sahih. Lah iki nunjukno bahwa seandainya ada di bawah itu bisa jadi ada undur. Misalnya lagi mancing balik umur saiki lagi sedilu terus meninggal ya Allah aku urung sempat ngaji. Isih ana undur mungkin urung sempat tenan lagi sedilu dhek manjinge balik kan ngono. Tapi nek wis sudah tahun muni ngono kan ngono. Kan ngono. Cara logikane ngono. Cara logikane. Jadi di bawah 60 tahun bisa jadi Allah masih memberi uzur nek menurut hadis iki kan. Tapi sing urung umur samono ya aja lihe-lihe mati iso wae sesuk.
Oh. Iso wae sesuk gak ngerti. Iso wae engko. Jadi di masa-masa seperti ini yang paling perlu dikuatno ya mau masalah iman nggone takdire Allah. Nek sing tak singgung kenane ning gone omah kae aja nyalahno bar divaksin mati terus nyalahno vaksine. Ora divaksin sing mati ya akeh aku kan ngono. Ora divaksin mati ya akeh beritane. Maka ya iku mau kadang-kadang ora divaksin matine ora perkara vaksin, kadang-kadang ya perkara coronane, gak perkara corona, kadang-kadang ya perkara diserempet montor. Maka beda-beda sebab beda. Nek wis sesuatu itu terjadi, itu tidak boleh menyalahkan yang lain. Dene hukum itu ada wong nyerempet wong terus wonge mati ada hukum tersendiri membunuh tidak sengaja. Tapi membunuh tidak sengaja itu hukumannya lebih ringan daripada membunuh sengaja. Masalah hukum ono dhewe tapi sampean aja nyalahno sing nyerempet. Mergo sing nyerempet iku yo gak njarek e. Padha wae ya wis trimo takdir qadarullah masya fa'al ya wis piye diproses hukum apike piye ya wis tapi aja mbok salahno perkara apa iku ya gak njarak sing pengen nyerempet sapa kan ngono. Iku wis takdire Allah Subhanahu wa taala. Gampangane ngono cara. Nggih Pak nggih. Dadi umpama ana kejadian kecelakaan misalnya numpak mobil sak keluarga kecelakaan sing nang omah dhewean ternyata mati sak keluarga monggo mangga lunga ngono gak kecelakaan enggak seperti itu gak lungane omah wae kecelakaan wae mati ya mati turu gak tangi meneh. Ning nggonku ya ana kasus cerita iku turu gak tangi meneh ya termasuk apa iku ya termasuk tokoh masyarakat ning kono bengi turu esuk wis dilawat ora tangi blas gak sempat tangi blas subuh gak tangi moro-moro gak ngimami salat ternyata meninggal kan ngono. Ora ternyata ra diserempet motor ya mati ndur bayangkan ngono. Ya, keimanan ngene iki lho sing perlu ditumbuhkan untuk terutama saat-saat seperti ini. Ben saumpama takut sih, akeh wong takut. Cuma takutnya nanti bisa dikurangi. Oh. Oke. Jadi hadis ini ya hadis yang pertama ini menunjukkan bahwa umur 60 tahun itu Allah sudah tidak memberi udzur bagi dia. Ya berarti mafhum mukhalafah mafhum kebalikannya seandainya kurang dari itu mungkin masih ada udzur kan ngono. Mungkin ada udzur. Ya mbong kok terserah ning kono mesti wong saling beralasan ning kono kok. Dadi wong beralasan akhirnya apa? Akhirnya nek kakean alasan karo Allah dikunci mulute sing ngomong anggotane ambek saksi-saksi liyane kan ngono. Jadi kembali ke mang nggih saumpama kita enggak usah takut mati akhirnya ketika kita beriman mati uripe enak mau nggih kodimuni mau terus pada akhirnya nek ning nggone apa nek ning nggone kuburan iku nek nggone kuburan iku kan nek wong iman di gelarno permadani dibukakno pintu surga kecendilane surga ambune surga wis mambu segere ademe surga wis mambu wis krasa. Terusan dhek pengen nang cepet kiamat. Lah iku malah luwih enak ning kono nek awak dhewe enak timbang karo urip saiki. Kangelan ora mergawe kangelan bareng urip saiki. Luwih enak ning kono nek pancen uripe enak sombene akhirat iku. Lah saiki Nabi Muhammad itu urip pirang tahun? 63 tahun nggih, susah payah mulai kecil angon domba dan lain sebagainya niku ceritane ngantos sampai diutus sampai diusir ke Mekah sampai nonggone Madinah. Iku berapa tahun? 63 tahun. Lah saiki Nabi Muhammad nang gone alam barzah pirang tahun? 1400 tahun lebih. Kita itu lebih lama di sana. Kaceke wadune gelem mikir ngono, awak dhewe misale sesuk mati, iku luwih suwe sing ning kono mbene ning kono penak tetep penak ning kono sagete ora ana papane urip ning donya. Maka apa surga kae la ainun ra'at wala udunun sami'at. Gak iso dilihat mata secara mata apa iku basyariah dan tidak bisa didengar oleh telinga secara telinga basyariah. Jadi lebih dari yang kita bayangkan enake. Terus yang kono digelarno tapi ditekakno nek dhewean diluasno kubure kan Pak nggih. Diluasno kubure, luas. Luas kubure terus apa ditekakno batur, ana bature. Dadi nek wong saleh bature ketok ganteng, ketok resik, takoki sapa kowe? Iku amal salehmu kan ngono. Jadi amal soleh kita menemani besok di nggone alam barzah menemani, amal soleh kita itu menemani. Jadi amal soleh makeh yo
Saya ning kono ya gak ngarah kesepian. Dihibur oleh amal-amal soleh kita. Tapi nek wong sing ngamal elek, yo ditekakno bolo. Ditekakno bolo tapi bolone ambune bawedeg rupane welik. Yo. Sing wong soleh mang jare ya Allah cepetno kiamat, sing wong ditemani wis ditemani wong bawedeg welik pintu surga apa cendelane surga wis dibuka nggih. Neraka nggih. Iku wae dene sik ya Allah curung-urung kiamat ngono. Perkara apa nek kiamat tambah lara meneh. Nek kiamat tambah lara meneh wis uripe luwih lara timbang karo ning donya isih urung pengen isih wedi kiamat. Mergo nek wis kiamat tambah luwih lara meneh. Iku lage emperane tok gampangane, urung mlebu. Iku wis lara. Mulane lek kita iku ya Allah urip mokor pira lek kaya aku saiki wis meh 40. Umpama tok suwida umpama tok lho iku 20 tahun meneh. Lah urip ning nggone alam barzah somben nek kiamate kira-kira sek ribuan tahun ya sek ribuan tahun. Bon, asane utawi hadis kang nomor 2. An Ibnu Abbasin iku an Ibnu Abbasin den critakake saking Ibnu Abbas. Ibnu Abbas iku orangnya berilmu, dia ulama ya, di kalangan para sahabat, tapi ulama kecil, dia itu anak-anak. Nah, inilah termasuk nanti keistimewaannya pakar ya. Pakar orang itu harus sesuai pakarnya masing-masing ya. Sing guru yo dhekne kapasitasnya neng guru kono, engko sing neng pemerintah yo kapasitasnya neng pemerintah. Nek kaya aku seluk bluwe politik yo gak paham. Walau utek iku ora njangkau. Engko sing kapasitasnya apa iku rakyat yo dhek pokoke nek iso wong iki ning gone kapasitas masing-masing insyaallah wis selamat. Nah iki termasuk engko ngono iki ceritane sinten iki Ibnu Abbas nggih. Jadi an Ibnu Abbas dari batang sang Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqala kana Umaru nggih. Kana ono sinten Umar radhiyallahu anhu iki pada masa Umar nggih. Iku yudkhiluni nglebokno sinten Umar ni ing ingsun. Ma'asyahi Badrin sertane nggih wong tuwa-tuwane ahli Badar. Jadi Nabi Muhammad Umar bin Khattab duwe sekelompok orang tua yang dijadikan penasehat. Diajak bermusyawarah. Jadi setiap pemimpin punya, Pak. Setiap pemimpin punya, setiap khalifah itu punya Abu Bakar, duwe dia Umar, duwe dia Utsman, duwe semua sampai bahkan negara-negara pun presiden pun pasti punya penasehat itu. Dan orang sekelompok orang yang berilmu yang diajak untuk bermusyawarah. Iki piye monggo. Ini mesti ada. Jadi kita percaya saja kepada mereka. Nggak damai. Jadi yang kita mempercayakan kepada mereka, kita juga menjalankan kita sebagai rakyat. Nah seandainya mereka berkhianat, kabeh kok berkhianat itu berarti rakyatnya akeh sing berkhianat. Mergo pemimpin kaya apa cerminan rakyate lho. Jadi iku salah kita dhewe nek ternyata ada pemimpin banyak yang berkhianat itu kesalahan rakyat sendiri. Mergo pemimpin cerminan rakyat. Pokoke percaya wae lah. Ora rondok damai ati. Ngene ya. Jadi yudkhiluni nggih nglebokno sinten Umar ning ingsun ma'asyahi Badrin sertane apa? Wong tuwa-tuwane ahli Badar. Faka'anna ba'dhum nggih. Ya mongko seolah-olah sebagiane asyah, sebagiane wong tuwa-tuwa mau iku wajada iku nemu sapa wong tuwa-tuwa mau fi nafsi ora penak nggih. Wajada iku nemu ora penak ngono. Nemu ora penak, atine ora penak sapa wong tuwa mau fi nafsi ing dalem jiwane wong tuwa mau. Atine gak penak roh Ibnu Abbas delokno kumpulane wong tuwek-tuwek. Gak penak liyane, piye iki cah cilik kok ning kene kan ngono. Piye iki cah cilik kok iso ning kene. Faqala mongko ngucap sapa sebagian wong tuwek-tuwek mau. Ngucap. Lima kenapa yadkhulu mlebu sapa hadza iki Ibnu Abbas mana sertane kita. Lho, kenapa Ibnu Abbas bocah cilik iki melok kita? Gamane melok bermusyawarah ning gone kepentingan negara, melok dadi penasehat presiden jare saiki. Cah cilik iki napa nek melok ning kene beri ngono. Walana lan iku kedue kita abanaun utahe pira-pira anak mithluhu kang semisal Ibnu Abbas. Lah kita yo duwe to anak-anak kaya Ibnu Abbas. Wong anak-anake awake dhewe ora dijak, Ibnu Abbas kok dijak. Kanone wong tua-tua protes. Ana bocah cilik melok nang nggone forume wong tuwek-tuwek diprotes.
Faqala mongko ngendika sinten Umar innahu innahu sak temene Ibnu Abbas hadza yakni bocah cilik iki innahu sak temene bocah cilik iki nggih iku min haitsu nggih iku min haitsu saking sekirane alimtum weruh sapa sira kabeh ing bocah cilik iki Bang. Dadi tak ajak iki nek apa ben sampean iki roh sapa Ibnu Abbas iku lho sapa ben sampean roh. Ya jawabane Umar mongkon ngono tok ben roh sapa Ibnu Abbas, tapi urung disampaikno, sapa Ibnu Abbas durung disampaikno. Tapi dijak. Dijak ning gone apa iku? Ning gone pertemuane wong tuwek-tuwek. Fada'ani mongko ngundang sinten Umar ni ing ingsun. Terus Ibnu Abbas iki. Fada'ani mongko ngundang sinten Umar ni ing ingsun. Dzata yaumin ing dalem suwiji dina. Fa'adkhala mongko nglebokake sinten Umar ni ingsun ma'hum sertane Asyah yakni sertane wong tuwek-tuwek ahli Badar. Fama ra'aitu mongko ora weruh sapa ingsun annahu sak temene Umar iku daane ngundang sinten Umar ni ingsun yauma idin ing dalem dinane Umar ngundang ingsun mau gak ngerti illa kejaba liyuriyahum agar supaya merohake sinten Umar hum ing wong akeh. Jadi tujuane ben Umar pengen nduduhno kehebatane Ibnu Abbas. Kala ngendika sinten Umar. Mataku ning gone rapat cara saiki ning rapat Umar iku ngucap ngendika. Ma ing apa to takuluna ngucap sira kabeh fi qaulillahi taala ing dalem firmane Allah taala yaiku rupane firman idza jaa nasrullahi wal fath nggih idza jaa nasrullahi wal fath idza jaa nalikane teko apa nasrullahi pertolongane Allah wal fathu lan kemenangan apa sing mbok katakan mbok tafsirno apa ayat kuwi mbok artekno apa maksude ayat kuwi ditakoki jamaahe penasihate Umar ditakoki. Ning kono ana Ibnu Abbas. Faqala mongko padha matur sapa ba'dhum sebagiane Asyah mau. Sebagiane wong tuwek matur. Umirna den perintah kita nahmadu nggih. Muji kita Allah ing Allah wa nastaghfiru lan nyuwun ngapura sapa kita hu ing Allah idza nasara nalikane nggih paring pitulung sinten Allah na ing kita. Wa fatahalan paling kemenangan sinten Allah alaina ing atase kita. Jarine wong tuwek-tuwek, Allah itu merintah kita untuk memuji Allah, untuk beristighfar kepada Allah ketika kita ditolong Allah, ketika kita diberi kemenangan. Leres to niku? Sesuai dohir ayat. Ya leres secara dohir. Mulane makna itu enggak harus dohir bahwa ada makna batin dan ada makna yang tersirat. Dan makna yang tersirat inilah orang-orang tertentu yang ngerti, ngoten. Mulanya ketika kita hanya menafsiri Al-Quran hanya dengan makna yang tersurat saja itu kurang lengkap, kurang pas. Jadi pasnya dua-duanya digabung. No, mulanya jenenge gabungno lahir batin. Mulanya amalan pun juga seperti itu menggabungkan lahir dan batin. Zikir pun kita zikir uga lambe tok saat ini kan ngono. Jadi semua itu sebenarnya penggabungan antara lahir dan batin. Jadi syariat Islam ngono aja pek lahire tok atau coba pek batine tok. Pek lahire tok ya tersesat, pek batine tok ya tersesat. Wis bener iki jawabane bener niki secara syariat mon bener sesuai konteks ayat. Terus faqala nggih. Oh urung tok mang iki. Idza nasarona wa fataha alaina. Wa sakatalan meneng sapa ba'dhum sebagiane meneh. Sebagiane meneng ragu, ngene tak jawab nang kliru. Wong mesti iki ana sesuatu sing dimaksud Umar. Rada pinter liyane, dhek gak iso karo karepe, tapi ngene tak jawab sesuai konteks ayat nang kliru. Sing dimaksud Umar mungkin gak kuwi nek kuwi gak usah takok Umar. Gak usah takok wis karuan jelas kok. Gak usah takok Umar. Jadi sebagian mereka itu cerdas juga, gak iso jawab tapi cerdas. Jadi menang. Falam yakul mongko ora ngucap sapa ba'dhum ya sebagiane saen ing suwi-wiji meneng ae kabeh meneng ae. Faqala mongko matur sinten Umar li marang ingsun Ibnu Abbas. Ibnu Abbas saiki sing ditakoki Ibnu Abbas dhewe iki sing ditakoki iki.
Iki lho ape diduhno hebate Ibnu Abbas. Jadi pikiran orang kebanyakan mbek pikiran orang-orang pilihane Allah itu memang berbeda gitu loh. Berbeda. Jadi mulane yang penting mau kita berada di kapasitas masing-masing, insya Allah dapat ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Akadzalika teruse Umar nggih. Akadzalika apa to ya ngono kuwi? Yakni maksudnya Allah ngongkon istighfar, ngongkon muji Allah nek dikai pertolongan, nek dikai kemenangan apa ngono kuwi? Takulu ngucap sira ya Ibnu Abbasin he Ibnu Abbas. Apa kowe yang ngono? Fakultu mongko matur sapa ingsun lah ora. Wes jos e. Wani lah ora cah cilik no iki. Cah cilik niki. Mboten ora ngono karepe iku. Ngono. Kala ngendika sinten Umar, "Fama mongko ing apa to takulu ngucap sira?" Lho terus piye karepe tafsire piye cara kowe? Kan ngono. Kultu matur sapa ingsun Ibnu Abbas nggih. Huwa utawi tafsirane iku ajalu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, iku ajale Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek dipikir aduh nggih, wong idza jaa nasrullahi wal fathu kok ajale Nabi Muhammad. Yo gak anu ya aduh sangka konteks kalimatnya aduh. Kan ngoten nggih. Jadi iku ajale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alamahu nggih, alamahu paring pirsa sinten Allahu ing ajal lahu maring Kanjeng Nabi. Kala ngendika sinten Allah idza jaa nasrullahi wal fathu. Idza jaa nalikane teka nggih. Idza jaa nalikane teka apa nasrullahi pertolongane Allah wal fathu lan kemenangan. Wa dzalika utai mengkono idza jaa nasrullahi iku alamatun dadi tetenger ajalika ing ajale sira, yakni ajale Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya ngono. Fasabih mongko bertasbih sira bihamdi rabbika klan muji rope sira Muhammad wastaghfirhu lan apa nyuwun ngapura sira ing Allah innahu satemene Rabb, yakni Allah iku kana ana sinten Rabb iku tawwaban zat kang nrimo tobat akeh nrimo tobate. Jadi maksudnya iku dekat ajale Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane kadang-kadang juga itu pun terjadi pada kita. Kadang-kadang kita iku uripe lara kabeh, bareng wis mobil duwe apa duwe ternyata ya karek wae mati. Akeh ngono ku. Zaman nom-nomane mulane nek ngarani wong tuwa ben Joko Loro nek ngarani kan. Jadi nyaman nom-nomane zaman perjuangane susah payah temenanan, uripe kekuangelan bareng wis tuwek ternyata kelar tuku mobil kelar, omahe wis apik, apa-apane wis mapan, uripe wis genah, apa-apa perlengkapan wis duwe, ternyata kan karek mati. Lah nek wis ngono kuwi lho sampean akeh-akeh bertasbih, akeh-akeh istighfar. Bisa jadi tok kono. Kadang iki contone rata-rata wong sukses kan wis tuwek nggih rata-rata. Sukses dalam sisi dunia lho nggih. Sing kula maksud rata-rata wis tuwek rata-rata. Cah nom sugih, cah nom uripe longgar iku jarang, rata-rata perjuangan. Terus piye Umar? Faqala mongko ngendika sinten Umar radhiyallahu anhu ma a'lamu nggih. Ma alamu ora weruh nggih sapa ingsun minha saking idza jaa nggih. Illa kejaba ma tafsiran takulu kang ngucap sira. Nggih. Dadi aku yo ngono sing tak roh iki ora ana liyane tafsirane kecuali kuwi, yakni pereke ajale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan termasuk juga masuk kepada kita ketika kita sudah usia lanjut, ketika itu secara syariat secara sunatullah ajal sudah dekat, kita disuruh bertasbih, berhamdalah, meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Asal itu tay hadis kang nomor 3 an Aisyah radhiyallahu anhu. An Aisyah nggih. Radhiyallahu anha nggih, radhiyallahu anha kler. Ya, radhiyallahu anha alam mestine nggih. Nggih. An Aisyah radhiyallahu anha nggih. Dadi nek radhiyallahu anha iku kanggo wong wedok, nek radhiyallahu anhu kanggo wong lanang. Nek cara ilmu ilmu nahwune ngoten. Jadi ketika kita itu kadang-kadang baca gak ngerti nahwu, kadang nek salah cetak pun gak ngerti.
itu ada maksud yang lain seperti yang tadi yang dikatakan itu apa, sehingga ada seseorang itu memahami Quran itu hanya ya kalau mau mengetahui mungkin nggak apa, hanya membaca teks. ya, itu menurut ini dia kurang sempurna. Kurang sempurna. Perlu diteruskan pada tafsir. Karena kalau belajar Quran ada perbedaan, akhirnya seseorang itu memaknai atau memperjelas isi kandungan ayat Al-Quran itu hanya pendapatnya sendiri dengan kata-kata itu. Kalau kita bisa ngaji tafsir, nah itu lebih sempurnanya. Menurut saya saat ini untuk mendorong kita untuk belajar memahami Quran itu tidak hanya dengan tekstual tapi sama tafsir. Dengan tafsir itu nanti akan muncul seperti pendapatnya Ibnu Abbas ini. Dari salah satu riwayat, kalau tidak salah saya pernah membaca, Ibnu Abbas ini pakarnya tafsir Quran. Terima kasih. Memang untuk masalah orang yang belajar pakai terjemahan itu sah-sah saja dan boleh-boleh saja. Cuma memang kelanjutannya ketika terjadi iskal, ketika terjadi tanda tanya yang besar, kadang-kadang sesuatu yang subhat yang ada di pikirannya tetap harus merujuk kepada tafsir. Dan terjemah Al-Quran yang ada itu pun sebagian kata-kata yang sulit yang butuh tafsir, yang benar-benar membutuhkan tafsir sudah disertakan tafsirnya di sebelah biasanya ngoten. Kebanyakan dari terjemah Al-Quran sendiri sudah ada tafsirnya meskipun minim, tapi itu sudah lumayan untuk belajar. Maka itulah Pak, kita belajar terus-menerus itu masalahnya. Kita harus belajar terus. Ternyata ketika ada sesuatu yang janggal terhadap kita tetap harus merujuk kepada ulama-ulama ahlinya, terutama ahli-ahli tafsir pada zaman sahabat dan tabiin dan juga tabiin. Karena di masa-masa itu dijamin oleh Rasulullah SAW, khairun nas qarni tsummal ladzina yalunahum tsummal ladzina yalunahum. Jadi sebaik-baik manusia dari sisi generasi adalah generasi pada zaman Nabi, terusan setelah itu dan setelah itu lagi. Nah, 3 generasi inilah yang paling utama kita jadikan rujukan, terutama dalam tafsir. Jadi gak kena nafsiri karepe dhewe. Meskipun secara dohir nas Al-Quran itu bisa dipahami seperti itu, tapi kurang sempurna, butuh disempurnakan. Tapi dengan kita mengetahui arti dari perlafatnya itu sudah mendukung kita untuk mentadaburi Al-Quran dibanding tidak tahu sama sekali. Ngoten nggih? Jadi tetap semangat belajar meskipun itu terjemahan. Itu saran saking kula. Tapi tetap harus dilanjut terus sampai kita meninggal baru selesai belajar itu nggih. Ternyata kok gak sampai roh tafsirnya sak detail-detailnya, gak masalah, kita sudah belajar terus, sudah memenuhi perintah Allah, yakni wajib tholabul ilmi. Ngoten nggih? Mon, tak terus ke. Tapi kan kenyataannya sama kan tafsir itu kata. Nggih. Tafsir berupa tafsir. Nggih. Nggih. Macam-macam itu. Tapi kan bisa dibuat rujukan kalau bukan. Nah, nanti rujukannya apakah pentafsirnya nanti itu ada rujukan di hadis-hadis Nabi atau tidak? Nanti ada perbandingan di situ. Jadi nggak harus mutlak bisa dijadikan rujukan, karena pentafsir sendiri ada yang orangnya itu ada ulamanya berbeda-beda juga. Maka termasuk tafsir-tafsir yang paling bagus itu tafsir yang di situ disertakan hadis-hadis Nabi Muhammad SAW, termasuk disertakan pendapat-pendapat salaf. Nah itu terutama kembalinya ke tadi itu Pak, khairun nas qarni tsummal ladzina yalunahum tsummal ladzina yalunahum, tetap dikembalikan ke sana. Seandainya masih ada perbedaan ya dibicarakan terus secara ilmiah seperti itu. Nggih. Nggih. Yang jadi masalah bukan mencukupkan di situ, yang jadi masalah apa itu wasataftariqu ummati ala salatin wasab'ina milah, umatku akan berpecah belah menjadi 73 golongan, semuanya membuat tafsir. Itu kan yang jadi masalah, sehingga kita harus tetap belajar yang detail, belajar yang sungguh-sungguh. Karena wasataftariqu ummati ala salatin wasab'ina milah itu mereka semua mempunyai tafsir. Kan ngoten nggih? Nah, sehingga bagaimana kita mengetahui tafsir ini salah atau tidak, kita kembali kepada pemahaman para sahabat Nabi Muhammad SAW, terutama para sahabat Nabi Muhammad SAW. Terus kemudian setelah itu 3 generasi pertama, dan 3 generasi pertama ini pun tidak akan luput mereka mengambil dari sahabat juga.
gitu loh. Karena sahabat itulah nanti yang menjadi tolak ukur, meskipun di antara para sahabat ada pendapat yang salah juga. Tapi ijma mereka itu menjadi apa? Menjadi ijma mereka itu menjadi dalil gitu. Termasuk apa ijma yang di situ apa itu sudah dicetuskan oleh para khalifah pada saat itu, khulafaur rasyidin al-mahdiyyin ning gone hadis iki. Jadi merujuknya ke sana. Banyak nek asal tafsir bisa jadi pegangan repot juga karena umat Islam menjadi 73 golongan semuanya mempunyai tafsir gitu loh. Sehingga kita dalam hal tafsir pun harus hati-hati tetap melihat benar enggak tafsiran ini seperti itu. Bahkan ning gone Ibnu Katsir sendiri ada juga riwayat yang di situ didhaifkan oleh ulama, hadisnya ada juga, tapi itu untuk memperkuat saja, tidak untuk dasar umum, untuk memperkuat, memperbanyak dalil saja. Biasanya ustadz-ustadz atau ulama-ulama itu ketika ada hadis dhaif dimasukkan itu bukan itu menjadi apa itu dalil khusus atau umum, untuk itu tidak, menjadi penguat, memperbanyak dalil saja. Memperbanyak dalil. Oh, ini ono pendukung hadis dhaif pun ada. Tapi hadis sahihnya biasanya sudah ada untuk memperbanyak apa jenenge itu pendalilan saja. Sebenarnya dasar hukum sing hadis sahih sudah ada nggih. Nggih sampun nggih wektune kaya empun lama, dadi hadis berikutnya mboten diteruske nggih. Nggih sampun ngoten mawon. Nggih leres nggih, tafsir niku banyak. Tidak semua bisa dijadikan pegangan nggih, tidak semua. Nggih. Yang bisa dikatakan lebih fasih lah. Ya. Tapi dari yang orang-orang Arab katanya yang memang betul anti sahabat atau nabi itu kira-kira tafsir apa? Nek kula sing sak ngertos kula selama ini nggih kula kan belajari sedikit nggih Pak. Dadi tafsir itu banyak sekali. Sing kula ngertos niku Ibnu Katsir niku. Ibnu Katsir, tafsir Ibnu Katsir pun saya. Cuma biasanya meskipun itu di tafsir-tafsir yang lain, asal dia menukil dari misalnya dari tafsir Ibnu Abbas atau dari Ibnu Mas'ud, itu sudah kuat sudah. Mana nanti ya, ketika kita baca tafsir itu kita harus tahu penukilannya dari mana. Pasti ada di situ. Menurut Ibnu Abbas begini kan pasti ada di situ, dicantumkan di situ. Secara ilmiah pasti dicantumkan ya. Pasti dicantumkan ulamanya. Ketika ulama yang dicantumkan ternyata Ibnu Abbas, ya sudah tafsirnya itu sudah bagus. Kan pasti dicantumkan di situ nantinya. Tapi kalau enggak terus baca banyak hadis tafsir nggih, terutama yang tak baca iki tafsir Jalalain dan juga tafsir Ibnu Katsir pernah juga saya baca. Jadi yang tafsir liyane masih banyak gue ngerti kula. Gue ngerti kula nggih. Nggih pun ngoten awan nggih. Nggih pun nggih. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.